sang satomo nggonyo dawuh ayo toto toto ang bijalingas dino Bumya guru suaranya sakaping prajurit mumpung bedemung lima mangungkung suaranya bedemu nyoma ketermu nyoma geter Pendemuni mertandani udaling sang ngaporo senopati ngirit sakaping prajurit kang sanyo nindakno upacara hei para senopati agung metu saka ing pasiban agung ngirit sakabehing prajurit ayo ditata maju ayo
perjuanganku. Yuk, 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 yuk. Yuk, iya.
Wis rong
Masuk Rogo. Menika sampun badhe lumebet wonten ing babak dadi. Jadi Mbak ya. Ya Mbah, tangi Mbah. Ya. Hangang mbara ing ngawang-awang hangang langut bebasan jagat pertandane kalamun totes tekan Bapak Pungkasing Crita kita sebut Pungkasing Crita hangola kalamun Cinandra Prawadya Balaputra Setaraga sak untara campuh madyaning palakon ngambara nggae kumpul sak tengahing Ago sak kumpul bakal dadi raga-raga kang sinilih
ing Gusti kang kasat ing netra. Sing duweni mawarna-warna. Tungkul ngumbar gagasan satemah digawa megap ya Mas ya. Megap pinjul. Iki ana sing wis dadi, ana sing lagi rep lebu. Lah iya. Permaduan senior dan junior. Subrasyo.
Yuk, yuk, yuk. Sawah, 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 sawah. Ya, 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 ya. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Lagune sing rada klasik. Rada klasik. Mengko ono request lagune sikep.
kandas luas awira kandas anak lambe iki wae sapa ho ah ho oh ho ah hey ah hey oh hey ah hey ah hey oh hey ah Dedok kemana-mana Katon bunga Nakanya kaki Dohap Kali Restu prasetyo Aku jiwa Akape mau Aku Alon bawang ya pengen jarak nganti. Yo no hewane adem ini mbok yo turu ngono lho. Kunang ngono. Ayo Mbah, ayo Mbah, ayo Mbah. Yayo, yayo Eh? Oh. Ora, ora, ora. Ora, ora, ora. Apa Mbah? Jaluk apa, jaluk apa, jaluk apa? Kalau wedang Iya ngalah lah wedang mosok jadilan kok pating gede. Yuk. Yuk. Bapak Glazem kayaknya ya Kuwi mas. Bapak Putra. Bapak Putra. Iki dijamin ora medak lemah nang ya ora medak lemah tenan. Ya tapi tidak lemah. wong Regane karpet ono kok. karpet. Oh, Nah, ya wis. iya. Saiki bayaran kon nyanyi lho wit mau ora nyanyi. Bah, Lah, sampean iki mau bar nyanyi iki mau Lha iku mau kok gelo to kok sak pupuh. seipit. Gusti. Iya. Niki ngeten Mbah rikala wonten Apa? panyuwunan nggih. Saking ya, sik. Sandung asmara kowe. Nggih, niki saking Mas Joko nggih, Pak. Joko sinten Mas Mas Joko Sarwono. Joko Sarwono. Joko Parianto, Mbak. Oh, Joko Parianto. Mas Joko Oh, Parianto. dusun nggih. Terus Sandung Asmara buat para penonton yang baru ke Sandung Asmara. Sandung Patu. Juga Mas Bendi, selamat malam, reporternya Indonesia. Aku
judulnya aku disandung, Mas. Ini. Aku tak tekon. Piye? Kurang karo turah pilih ndi? Yo turah, Benar turah. Kurang karo punjul pilih ndi? yo punjul. Berarti sing ngenong kamu yo ora salah. Padane punjul. Punjul. Ora apa-apa bonus. Ora apa-apa Oh bonus. iki nek sing anu wedangan ning kene ta ini. Ora apa-apa. Ngadeg kok ngadeg kok ngadeg. Ireng nyambut gawe. Wis nganyari blangkon, nganyari serojan, nganyari kalung aku lingguh wae yo ngadeg. Ora tau nganyari. Aku dikek ora. Kek ora aku. Ora. Percini. Saben bengi. Moh saben bengi aku. Awan ngopo? Wong awane selo kok aben bengi. Nyawang. Oh pulang ya. Oh Dan minta. Melu. Telat. Kaget bare. ora apa-apa. Heeh. Iya. Sinau secara live. Iki kok ora telat. Yen mamajang hamung karo janor hakune dadak diabani Ngono kuwi. heeh ora apa-apa ya Le heeh ora apa-apa wong iki gending Jawa wayangan kok dienggo jantil ya ora apa-apa kembange sapa Wae Hei! weton. aku nek kur kembang terus moh Apa? Duit. Gunung. Lah gendang. ya lek kok tibane kok ono Kudu ning langgeran kok tibane malam breksi. ayo sis kakak pacitan Tang. digawe palaran pacitan Yo, di tangane cekel sikute cekel yo. Kewangi nadu. ayo sis Yo, lah aku ngerti to. Mau sing apa sing ngegong menong punjul mergane apa? Mung diepet-epet pacare nganti. cabang bayi Dadi mate dadi cacahe 6 kae. Kayak bolen-bolen. Kok saiki warna putih lagi ngetren ya, Mbak? heeh lah kemono warna ireng Warna putih-putih. heeh Berarti Setorogo. Yo. yo pacitan ayo sis Yo. panas hujan panas hujan panas aling-aling jukirke ya Mas yo jukirke ya Mas yo capek gunung Wahyu yuk boleh nyekel Tekan lorek buntute ireng. wis wong tuwek ora ijo ngalor Iki rendeng apa ketiga godhong jati kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa monggo lenggah
dino ya mung anak pamit sekolah jebule dolan wayahe jupuk rapot jebule babaran pitik cilik aja dikurung yen dikurung rusak wulune yen isih cilik aja ditembung yen ditembung luwung ibune Yen jalake ora bisa ngoceh Bahkan nono ketelo kantung Yen bapak muni ora oleh Anake wedok sing wani nembung paling penak dadi wong wedok nonton jadilan mesti karo dodok Nah ngajeng kabeh mau kesusu lenggo katok sementake suwek HP-ne ketok iya mbak Oh joget Eyo iya eyo Jare dewe kemana akan turutan sendiri jajan yen nate janji mendingan saiki apa lawe Aku ngrasake sing joget kok ngijublek iki. Kepiye semangat ngono. Ora Piye? melur. Seneng tarian. Hei, seneng pariane. Seneng tariane. Pariane Sing wudu. kepiye, sing kepiye, sing tariane sing kepiye mau. Apa-apa? Nek seneng guyu. Nggih matur sembah nuwun Mas Dito, lancar rezekine nggih. Seneng pariane terus Seneng lunga. pariane, Mas. Mas Wanti kabayan karo Mas Diko. Mas Wanti, mbok nyaweji mriki Mas. Nggih. Mriki Mas. Ya wau turene aja nyawiji monggo tidak mriki. Ayo Mas Wanti. Mboten saged kedah kados Mas Jiko gitu. Nek Mas Ora Jiko kudu nyawer. Nek Mas Diko kan turah Mas Wanti. tidak Ayo mriki. Mas Wanti tidak mriki. Ayo. Tidak mriki monggo syukur-syukur nggo sangu. Ayo Mas Wanti monggo. Pariane khusus Mas Jiko ya. Paling penak dadi tukang elas saben dina karo dolan bebas. Le nyimpen duit nganti tekan ngalas mongso
dinyek lho. Bareng arep pipil ora duwe blas karepe pipil ki mau asline. Neng kan tetep iso pipil ya ta. Heeh. Iso pipil tetepan. Ora duwe neng tetep Iso. iso. Mas Ya, Wandi. Mas Wandi nyanyi Mas Wandi. Monggo Mas. Iki sasi suro lho. Sasi suro lho iki. Lah iki. Nah, Ojo lho. ojo nek suarane serak lho iki sasi suro lho. Ojo alasan lho. Monggo rene. Ora kena alasan. Ora kenal balasan. Ora kena nggo alasan. Ayo. Ayo monggo kene. Lagune apa? Lagune di engko pokoke sing genah capek gunung dintekke Mas Wandi tindak mrene. Ya. Sing entekke Mas Wandi ora apa-apa. Yo karo ngenteni Iki Mas Wandi. dirampoke sik. Nggih. Kok Mas Wandi lagune ben liyane. Syukur bisa nyawang anggono ngecok dadi raja dene ora gone padha